Pripun kabare Nok Risa sehat? Sehat Mbak Niken. Alhamdulillah. Ampun ngoten niku lho. Sae. Niki sinten, Mbak? Bojo sik tak omongke kae ning sertifikat papat wis tak gowo kabeh. Oh ngono. Tak omongke Lah sertifikat. jenengan ki entuk bojo kok ngono kuwi nang endi? Ya gur kepepet mergo sertifikat kuwi mau. Oh ngono. Wis tak Untung aku kira krungu lho, belas lho. Tenang pikir aku kira krungu belas. Mboten panjenengan nika nggih ganteng nggih. Lucu ngoten lho. Menggemaskan to. Rambutnya jewiwik ngoten lho. Jewiwik iki gur sing ketok no. Lho sing ora ketok. Sing ora ketok lho. Ora mung jewiwik, jewuwuk. Sing ora Kacang Mas. Kakang Mas ora Aku kacang. kaya kacang atom e. Yang gono wedangan ya. kan go wedangan. Ya, kacang atom ini genah. Anggere geleman iki genah, kacang atom rasa kapur barus nyoh, tekno nyoh. Nganti sengak ya, anggere kono kok kacang atom. Iki kapur baruse ya no iki. Oh ngoten. Ya ngene iki no pahamu ya saya tuwa ya. Lah ya umum. Sing rukun nggih, Mbak. Wala Kalih Mbak rukun. Niken. Sing dijaluk ya rukun. Tapi yo ngapurane nek ora kowe tak weling rukun kuwi aku tak kudu rukun. Sementara ki aku ro awakmu pisah ranjang. Pisah ranjang. Kurane Walah. kan. Lah napa? Ranjange kur cilik ora cukup ya aku ning isor, dhekne ning dhuwur. Ora ning masalah ki ora gur pisah ranjange kan kur cilik napa Kowe ngono. ora pisah ranjang, pisah le turu. Ya ranjangan yang ku turu. Sek Mbak mbok di nggokke wae Mbak aku wedi lho. Lah kaya jenglot. Lho, Iki udah jenglot ning boneka arwah. Kene tak benake ya Mbah. Plek ngono no, plek ngono no. Kene iki. Gusti nggo dolanan. Amit-amit santai wae. Los ora masalah. Nyontekno ora masalah. Mboten sengaja lah lek ngendelepke ki angel gek terus tak. Karena angel ngendelepke ya kudu dingenekno iki. heeh. Nek aku kan tak tutuk. Orang aku takon gesek. Mbak Orisa, Ya dalam Saos Panglipur. Saos Panglipur. Kagem warga masyarakat perang wedanan. Daya mawon arep ngaturke lagu sik endi sing dikersake wau. Nggih. Menika minangkani pamuntan sing pundi Mas Gading? Lho, nah kula nderek jenengan ya, Mbak. Nah, Nggih, Gading ajeng derek sarung jenengan. jagung. Wau nderek kula gek kula mboten sagah gek seniki ajeng derek jenengan. Heeh. Monggo niku. Nggih sing sikek wau napa kadung tresno. Oh, kadung. Oh, kadung Tresno riyen. Nggih. Aku seneng karo Mbak Orisa lho. Lah pripun? Ya ini kan renyah. Renyah dadi. Renyah. Maksudnya Renyah kepiye? Renyah ki panganan ka lho, Pak ya, dipangan renyah. Ora lho ngono. maksudku ning ngendi kok? Ya. Oh iya ya. renyah. Renyah kepiye Mbak Niken? Ngene. Kepiye le ngaran? Sumeh, grapyak. Nah, grapyak. Grapyak kok. Grapyak kok dikira resan di grapyak. Grapyak Oh kae. iya, Sumeh. Nah, sumeh. Anu apa kuwi grapyak. Nah iya, Ya ya kuwi ini. mau. Kok renyah kaya arep dipangan ngono wae. Ya renyah ki Ora tegese. kowe mosok aku mangan kowe. Nek gak kabare. Kok renyah kuwi mau? Lah nek genah mangan mono, lah nek ora dadi kabar. Ora ku timbul masalah. Engko dadi haok. Buak. Haok. Ayeuna. Nggih. Kadung tresno. Aku tak deler. Rina wangi tati ati aku pengen Ora no iki tegese nek nyanyi kan ning panggung biasane kene sing nembang, gak aku sing video klip. Jadi Wah, wingi video klip melangi telakku. Klipe ki mandek ning kene iki, aku ora video klip video. Liyane aku kuwi klip iki manancep ning kene iki mah kare aku. video klipnya awake dhewe iki Iki cara-carane lho, romane roman. peragaan iki lho. Mane Rena wangi dadi ati. Ora iso aku ne. Rina wengi. Dadi ati. kepiye iki Mbak Niken Wis kowe karo aku wae iki kono sing nembang. Ayo Lama. teruske. Ora arep menikmati sedilo. Terus Ya nana. kene ngancani aku. Mbak tak sileh sikek ya Ya Mbak. kono no bojoku ki gaden tak burke.
Ora apa-apa. Dibur kowe ora mergo ora seneng. Lah terus? Angelan nebus barang antik iki larang tak kandhani mangsane kok. Ya Dik ya. Nggih Kang Mas. Diajeng garwanipun Kakang. Dalem Kang Mas. Oh kono to. Aku ki lagi rumin. Oh Roman. Kang Mas. Menapa saestu panjenengan tresna dhateng kula Kang Mas? Aku tresno marang sliramu. Saestu Kang Mas. Iya. Saestu. Saestu Kang Mas. Kula jek Kang Mas. Ihi. Tak suwek lambimu kok. Lah kon Aku ki tak romanse. jare nek wong wedok ki ngombiongi sing lanang. Lah delok-delok kacek sengak ngono kok ya. Rasa rungokke. Masa rungokke padune cemburu. Yo kena, angel golek sing ngene iki. Lho, resiko di bojo bagus sing ngene iki. Kandhani. Tanpa dahar, tanpa nendra. Kang Mas. Piye diajeng? Kang Mas. Kula nyuwun dipangku terus dipuk-puk Kang Mas. Kang Mas, Kang Mas. Mbak. Lah kualik. Kualik to ki? Kualik. Kualik. Wong kualik piye murup kok ora masalah kok. Kecuali nek kualik ora murup piye diwalik meneh. Wong diwalik Kang Mas, kula njaluk dipangku terus dipuk-puk. Wis salin perkara. Wis wingi rungu kabar ki jare Keswan asam urate munggah. Wih. Geger aku geger. Ora melu-melu memes. Ora melu-melu. Apa? Kowe iku remangsamu ki men ora urusanku. Ora urusan. Ora bunga. Wong ya padha kok lembut doleh. Wis. Ben, wong senengane delok malah rene iki ngopo to ya? Malah disampluk bojone Kesban aku ngajur iki. Tekan kene. Ora apa-apa. Ketoke golek tameng malah dadi geger. Delok-delok. Iya ya jebul apa-apa ki ya kudu panku papat. Nah iya. Tak nek kene. Tak gandrungan sik. Dilit ya Mbak, dilit banget. Iya no, supaya ya ora apa-apa. Wah. Aja nek suwe. Rada angel. Tak ngasuh sik aku. Ngopi. Kayung yon marang slirane tansah kumawang ing netra jero ati kadung Kuwi bakul jeruk apa? jeruk ati kebak jeruan. Nah, kudune iki kene lho, Mas. Kaya ontrong e. Kene lho, jero ati iki kene. Sampean ki ora tanggap. Wah. Ati iki ning kene. Ya ora mesti wingi bakul sate kayak atine ning meja disundui kok. Jenengan mireng ora? Mas Dalang ngendika piye? Mbah jeruk mlah kaya entung jare. Jenengan dilokke kados entung. Ya pancen entrung ora kabeh seneng. Oh. Ning entenono sedilo meneh entrung ki bakal dadi kupu. Ora tanggo mancing sik kok. Tak subuh tanggo mancing sik. Rum sida dadi kupu. Kalamat. Innalillahi. Ketok arep dienggo mancing malah entrunge bosok ketoke. Sisan ya adur ya entrung. Niku sanes entung Mas Dalang. Napa? Uret. Aja maitu uret paring rembyuk nerak uret ya alum kok mangsane ya Dik ya. Rasa rungono swara tangga. Sing penting awake dhewe. Kene yo. Terusno cai. Tansah kumawange netra jero ati kadung tresno Lakon aku dadi Sartiya. tan liya amung sliramu sapa kuwi Kelakon dadi apa, Mbah? Sartiya? Satria. Roprak lho aku dadi bambangan Sartiya. Weh, kuwi kleru no. Wis ora apa-apa. kuwi Mbak
anu mancang teman Kobong gede. Kobong gede. Kaya ngono kok satriya. Lha delok-delok lakone kok lho. Iya, Dik. Sartiya. Sartiya. Wong ya sejak jumlah kurang tau dadi ketoprak. Dadi pisan yo seri yo kur. Dadi apa? Lutung. Ya berarti bener aku mau. Anak bojoku tak jakku melu bapak arep dadi apa Sartiya? Satriya. Satriya. Tekan kono aku dine kostum nggo niki Mbah mangke. Lah jare aku Satriya. Mangke jenengan Satriya sak derenge malih Mbah. Dadi jenengan dadi lutung piye? Aduh, bojoku le wirang tenanan. Nganti tak undang-undange jebule aku kur dadi munyuk. Ya ora apa-apa, jeneng profesional nyambut gawe ya tenang. Ora apa-apa ya. Munyuk kok ngene iki ra ya iso. Jangan tantek. Golekane angel. Lah ketoke siji loro malah haus dhuwur ki ndak. Malah senentang-senting malah gler malah iki. Satembah loro asmara Diajeng. dalem Kang Mas. Ora ngira babar pisan wong ae. Kaya Sugayat. Widayat. Sapa? Oh. Krunguku Sugayat sing dadi ketoprake. Wis ora rusul aku salah terus aku. Aku tau krungu ketoprak jare Sugayat jebule udu. Widayat. Tak melu rombongan gejok lesung wis sing kepenak. Rasah mikir jero-jero. Kono arep sapa karepmu? Nah, gene nek apa-apa ki kari sing iso nyrateni bojomu karep kaya ngene iki iso nyrateni jenengan. Ora kudu ayu ya, Mbak. Ngono. Oh, jan Mbak. Terkadang ki aku tok elek-elek. Di matamu ki aku ki gur tok anggap biasa. Padahal aku ki selalu istimewa di mata orang lain. Waduh. Waduh. Lah ya nek kuwi delok-delok matane nek kuwi. Lah iya. Selalu istimewa di mata orang lain. Iya. Delok-delok matane. Nek mata gareng-gareng. Mbak Niken. Dawo. Bojone jenengan niku kok anggone jarek dobel-dobel to, Mbak? Ndak ucul apa, Mbak? Iki jarek Bali. Iki jarek Jawa. Lah mungkin lah ya iki meneh karep Bali ki tak pengin tak ning Jawa bae aku ngono. Bocah ki ngeyel bocah kandhani. Ki meneh karep Bali ki wis ning Jawa bae aku ngono. Ora iki nganu modifikasi ngene iki no. Iki critane arep apa kae jenenge, Mas? Iki to. Engkol. Sing endi? Lah sing engkol kudu iku nak. Lho. Iki ya iso engkol iki liyane iki. Wiru. Ayo wiru Engkol. engkole ora dadi. Aku ora ngerti wong ikur olen. Online Pak Udu olen. Iya. Online. Lewat HP kuran. Aja didemaki no iki. Aja dedemakno wingi engkole rusak lho. Dadi arep tanggung engkol ra kenek wingi iki. Terus sik benake sapa? Alah ngerti dhewe. Ya aku Kene sing benakno. Ya bener. Diremason. Dadi tak nggo polah benak dhewe ngene iki. Mangga kadung tresna Mbak Risa. Lamat wis katon tejane yen
basane kalingan godhong sak lembar kang mas kaya mos koncakan rasa sengsem merengat Waduh Mbak Niken niki lho Mbak. Wonten Pripun? pasukan joget kok lemes ra ya Mbak. Pak Senduk dan Pak kawan-kawan. Sendok, Bu Blorok kalian Pak Tommy. Oh, Nggih, Pak Tommy. Alah pangkon-pangkonan. Nah ngono iya. kuwi mandek setengah jam ngono lek sik pangkon-pangkonan kuwi kemeng no. Iya Mandek ya mangga. Mbak. Pacaan nesarwo asri jerobat Ayo Mbak Niki. Ayo Marisa. Yen pasangot mumbuh patut nyata jatni komrak ati aduh wis lumampah tanti lagi enggak sare Nadyan bebasane ganti kurang sithik Mbak Niken. Ayo no digongke. Pacaane sarwa asri jerobat